Lihat nopo sing santai ngoten lho pak. Orang tau ngadepi ngene iki lho. Mulai saat ini dikulinake nggih. Dikulinake jejer sesandingan kali ngeten-ngeten iki nggih. Kersane nganu imune meningkat, sehat terus nggih ta? Nggih ta Mas Kincer? Nggih, amin. Lah nggih ta? Leres nggih. Nggih no. Lah nggih. Tambah panjang umur. Amin. Ya. Kula masukin jenengan siap-siap nggih. Nggih. Mas Enci. Nek ra marep nanggap dhewe. Jeng jeng jeng. Leres leres niku. Pening.